Segera ya, mangan gedang. Lah ya, Batira kepengin. Thank you.
bojone bojone sing sabar nerima elimu keleng lan wis padha. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun sewu untuk matang para ini yoko. Kula ngaturaken anak didungan kidungan mereka sanes didungan menapa-menapa niki ngidungaken indang ingkang sampun sumares supados wangsul. Mok pilihanipun kula ngidung semangke kula nyuwun pangapunten sagunging pangsami samudra. Kancal mau manusia seto kewan cimpri prayangan dadami parit padha anut mituruta alon anuranaka saya jeneng caka saurmaing bumi sakora ping langit sing wetan sing lor sing kulon sing kidul totan sakarepku turuton saujarku ora manut tak aturaken kelawan ira aku ngerti marang paguru nira ya kayae maut pati ratunipun indang ya kayae maut pati rapunipun indang ingkang sampun sumare supaya kula aturi kondu pati ki panas pati bismillahirrohmanirrohim alohan urunakan jalmo manusia seto kewan jimpri prayangan dadamit paperit podo manut mituruto alohan urunakan saya sering jaga cekur bing langit selumaing bumi si wetan sing lor sing kulon sing idul tuto sekar kuturuto no saya ujar kuyen orang manut takan takan turunak lawan niro aku ngerti marah pak guru niro kaya mau pati ratu ribu ni nang bayi jakin lupa ucakin badan ibu kasem semua gua kulatu di kodur kita ispati pati kibarat pati
Yeah, man.